pisan malih gedhe kula terus bandeng ibuke Eki Suko Maluh sugeng dalu teman-teman jumlah ibuke Eki menika kitunan saking bapake Eki Mas Yahya sing duwe Suko Maluh nggih dulur jamaah tayub pun katalupen tanggalipun 22 bulan 6 monggo sami tublek-blek wonten Suko Maluh dalipun Bapak Eki utawi Mas Yahya. Delok kok Pak Sopi ngono karo Mas Ego. Delok ya Mas Yahya, Pak Eki Mas Ego. Sowo kersa kuwi. Apa tenan to Kang Mas? Kula kowe aja blenjani. Ora bakal blenjani kok Kang Mas. Prasetyamu kudu eling ya Dimas. Kala tansah tak ngerteni. Apa kowe ora kelingan nyedi mas janjimu biyen kae jarine Dimas setyo marang aku kok bisa dadi tombo job